Renungan Padinan Ki Kaji Purwantara Rabu Pon 21 Mei 2019 ngaturaken wilujeng Injil kagem Bapak Ibu lan para sedherek pasamunipun Gusti ing pundi-pundi papan ingkang dipun kasih dening Gusti. Sugeng pepanggihan malih ing dinten menika kalian kawula Edi Supriyono saking Pepandan Bulukerto. Panyuraos kitab suci ing wanci enjang menika badhe kawula pendhetaken saking seratan Injil Lukas 12 ayat ingkang kaping 9 dumugi ingkang 28 ingkang mekaten suraosipun. Ing sawijining dina ana ahli Taurat ngadeg sumedya nyoba marang Gusti Yesus ature, "Guru, punapa ingkang kedah kula lampahi amrih kula angsal gesang langgeng?" Paring wangsulane Gusti Yesus, "Kang katulis ing Taurat kepriye? Apa kang kok waca ing kono?" Ature wangsulane wong iku, "Kowe tresna marang Pangeran Allahmu kalawan gumolonging budimu lan marang sapepadamu dikaya marang awakmu dhewe." Pangandikane Gusti Yesus marang wong mau, "Wangsulanmu iku bener, iku lakonana, temah kowe bakal urip." Makaten sabda pangandikanipun Gusti, rahayu kagem sedaya tiyang ingkang sami midhangetaken lan ngestokaken dawuhipun Gusti. Haleluya. Amin. Dene jejer panyuras ing wanci menika gesang lan nindakaken pakaryan anyar. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasihan dening Gusti Yesus Kristus, sampun kelampan awit jaman rumiyin pranatan-pranatan anyar menika kadamel lan kaumumaken saben-saben kita nggadahi pemimpin ingkang anyar. Tentu ugi mesti ngedalaken pranatan anyar lan saged kaumumaken kagem rakyatipun utawi warganipun. Kita sakmenika inggih makaten ugi ingkang sampun ginanjar gesang anyar ing wanci menika, ingkang sampun nampi gesang anyar ing wanci menika, kita tansah nindakaken pranatan anyar ugi. Pranatan anyar ing gesang kita menika saged kita tindakaken utawi kita lampahi kados dene kita sami purun ngewahi-wahi tumindak kita. Sumangga kita sami purun tresnani dumateng Gusti kita Yesus Kristus. Ateges kita menika sami purun lados ing ngarsanipun Gusti lan kita ugi sami purun nresnani dumateng sanak sedherek kita kados dene kita ugi nresnani dumateng diri kita piyambak. Menika awujud nindakaken pranatan gesang anyar saking dawuhipun Gusti. Makaten sabda pangandikanipun Gusti, mugi Gusti tansah berkahi kita sedaya. Amin. Sumangga ndedonga. Sowan wonten ngarsa dalem paduka Duh Gusti ing wanci menika kawula ngunjukaken puji lan syukur awit sedaya pangrimat paduka. Kawula tansah memuji punapa ingkang paduka anyaraken ing
gesang kawula. Matur nuwun Gusti,